Masuk. Asik. Terang-terang. Pundi cak ayo badhe tindak pundi tindak meriki kadung ngaren tindak wae ora numpak taksi mahal bang dhewe on apa ora wedi timbang nganggur Mas Amin purun ngrejaki kapotan yen burung enggal-enggal ngrenjangi tekan omah mangke kula upah yo kaya apa sayang nyuwun apa mas karep oke manut nggih oke kopil wong kang legen golek monggo niki blonjo mbak yuk gade tidak ampun mas sampean ampun jiwa selin rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo nang pasar kain perawan rondo Mas Amin gak pati penting tenane ning Semarang mas tuku gelang karo anting-anting aja asuk melang ya ben rondo dijamin komplit ayo lo aja golong ayo iya iya ayo gade tindak pundi tindak meriki kadung ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewe on apa ora wedi timbang nganggur Mas Amin purun grejagi niki klojo mbak yo gade pindhon ampun kula mas sampean ampun jiwa aselin rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga klojo nang pasar paing perawan rondo Mas Amin gak pati penting